Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Pinanggih kalian kulo Bungpun Adi Suryo. Ingkang sesarengan kalian Bapak Kadaspol Ismoyo. Assalamualaikum Bapak Kadaspol Ismoyo. Waalaikumsalam Bungpun. Oke. Menopo kemawon ingkang saged dipun aturaken wonten ing berita dinten menika. Oke, Bung Bon. Oh. Aduh, ngapunten. Ketularan oke. Kedadosan KDRT, Bung Bon. Wonten dalemipun Pak Di Maruto Klopo. Oke. Kedadosan KDRT ingkang dos pundi? KDRT ingkang dipun maksud inggih menika kelucuan dalam rumah tangga. Monggo, kisah lengkapipun sareng-sareng kita pirsani. Pak Di, aku ki pengen melu renang. Kaya Eswati kae lho, ben langsing. Wong wis tuwa kok isih aneh-aneh, pengen melu renang bareng. Gue ngerti bora, iwak paus kae. Sak bendino renang, ora eneng preine, ning awake. Yo panggah kau wedi. Oh alah Pak Di, kebangeten. Masa aku dipadakne karo iwak paus. Ya wis, nek ora oleh renang, aku tak adus ae. Adus barang ki yo nyapa. Kowe ngerti to, iwak ning banyu terus ora tau mentas. Ambune yo panggah amis. Halah Pak Di, Pak Di. Wong jarene amis, yo panggah kok golek iae. Uang kimbo iyo kaya pitik. Senajan to ra tau adus, iwa iyo panggah kuri. Alah Pak Di, ikulah alasan sampean mergo keset adus ae. Wis, kono gek ndang nang pasar. Aku ditukokne buah. Lah nyapa to Pak Di? Kok nyuwun buah bareng? Yo ben awake ketok seger, ngonsumsi akeh vitamin, ketok enom lak yo ganteng to Budi. Sampean ngerti ora Pak Di? Munyok kae bendino panganane yo buah. Neng rupane yo panggah elek, wong dasar yo ketek. Ladalah, mosok aku dipadane ketek, bil gedes tenan Budi. Lek wis bar nonton video ni, dibantu share, like, komen. Lan subscribe channel YouTube.